Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Nugradia Prameswari saking kelas setunggal welas kalih absen kalih dasa sanga. Sekar mocopat dandang gulu laras lendro patet sanga. Rama nem lamun sira angge guru kaki Amelia manungsa kang nyata ingkang becik martabate sarta kang huruh ing hukum kang ibadah lan kang wirangi. Syukur oleh wong tapa ingkang wus amungkur tan mikir paweweh ing liyan iku pantes sira kuranana kaki sartane kawruh ana. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.